ngomong sing tenan, aja gawe bingunge bapak. Kon nguntil pal, lho nek bingung. Kon ora ngelu, kon nguntal pil. Lah aku lara apa kok mbok kon nguntal pil? Kono lho. Alam boh. Kowe iki suwe-suwe gawe mangkel atiku. Kae cengkeh. Aku angger udut mangkel ndak kae cengkeh. Kok teko cengkeh sing tak karepke Aja gawe lara atiku. Tokno priksakno mumpung kahene. Ning gone bidan arti lho. Nggih, Kak. Iki menungso kaya ngene iki menungso model piye? Yo model 2020. Halo, Mbah. Lajeng niat sampeyan niku napa nggih sami kalih niku? Niat ingsun poso tutuko sedina sesuk. Amas saline amangan aku sesuk. Niat ingsun poso tutuko. Niat ingsun iki ora perkara puasa. Nek iki lho, karep urene iki apa lanang iki niat ingsun. Niat ingsun kepengin nglamar anak sampean. Lah aku gak dia anak. Iki lho sing duwe. Kowe ngomong ngono. Oke. Niat ingsun poso tutup. Lah. Niat ingsun teko mriki ajeng nopo? Lho, Takon Ajeng ngamlar. Ajeng ngamlar anak jenengan. Mbah, ajeng lamar. ngamar sapa kowe? Aku ranti anak sing anak kowe kok ameh ngelamar aku. Kula niku bener ke, Le. Adikku Antoyarun kok ketekan wong bintu-bintu. lho. Kula sing ngadepi. Ngarani kowe karo aku bento adikku Aryo kok mentolomen yo selilit tenan kene omongan tenanan kok malah kowe rembug selilit iki lho rasa ngeden Ngono, Le. Omongan baleni. Nah, ora nek sing keri mbok kon Kowe ngomong apa? Balenono. piye nek ben Arepmu rene arep apa? Arep apa? sinyale ngelek lek ditongi susu e Kok malah bumi? ya Wong edan. niat iki arep nglamar. Anjet sawah embun ini anjet sawah embun siang dalu angin kula mriki badhe nopo loh lamar karo sapa Suminah. Suminah Suminah itu bakal tuyuan. Aku nggak diparani lali aku. Bar mangan lunga. Urung bayar. Suwiwine urung tak bayar. Agek mandas karo ceker. Dapakno. Salahe jam murip jamku lho mati lagi jam 11.04. Jam setengah Alah, jam setengah 1. Kowe iki manik-maniki uang. Ini Masya. Kula gede cilike ajeng lamar. Iki kok gayai Ngelamar putri jenengan pundi wong? Ndokro. Ayo, arep apa? Ngadeg. Wis ngadeg iki. Dadi cetane sampean wong loro iki arep nglamar adikku. Leres. Kowe ya arep nglamar adikku. Heeh. Wis ngerti syaratnya apa durung? Wis. Syaratnya apa? Fotokopi KK, KTP, BPKB utawa sertifikat tanah. Apa mbok apa? Nek Bang Mekar. Iki syarat kanggo ngepek bojo. Ya iya terus dienggo nikahan. Aja to. Syaratnya apa? Syaratnya
yen wis bisa nyempal bau kiwa lan tengene Wasyaking ya kuwi sing wenang duweni adiku Sriyas. Ngono. Ayo ning ndi papan dununge? Iki apa ngopi? Kayak ngerti papan. Dadi mung syarat kuwi. Yo, Tak enteni ning papan iki aku iso nyempal bau lan kiwa tengenmu. Rantinen ana ing Klenteng Kawat Babarwaja.